Gatotkaca iki Paman Brajadenta ajeng menapa badhe menapa weladalah wani metrengkreng tanpa tata krama panjenengan sampun mentala kalian Kanjeng Ibu Arimbi sakmangke kula mboten narimaken tantrimamu kepiye monggo kula aturi ngladosi dhateng putra weladalah ngger kowe iki digadhang kawula ing Pringgondani ning dadi ratu kuwi ora gampang kepenak demen kowe nglungguhi klasa gumelar ayo tak todi kowe ayo kowe iso ndongkel tunggak Pringgondani semulur lehmu dadi ratu mati dari aku Dedian Kalaruda Mas Patih Raja Dewaku adikku adikku bocah bagus Dimas Brajamusti Arada sawetara anggonmu ngadhep ana marang ngarsaning pun Kakang padha raharja sak sewanudi adikku bocah bagus Brajamusti kula nuwun Kakang Brajadenta arada sawetara sowanku ning Kadipaten Permalang Kakang Brajadenta ngaturake pambagyaarja kelawan aku slamet tekaku ana ing Kadipaten Permalang kene Kakang ora liwat aku ngaturake sembah sungkemku tampanana ya Kakang ya tak tampa gawe bombong penggalihku ora liwat pangestuku tampanana dicah bagus iya tak gegem ladhake jimat paripe dayanana ing kasantosan prayogakna lungguh mono ngarsaku adikku Brajamusti iya kaya wis ora kurang prayoga sowanku ana ing kene Kakang apa dene kowe kala bendana adikku bocah bagus iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa adikku padha raharja sak sowanmu kala bendana kula nuwun Kakang Brajadenta Kakang Brajadenta bageke karo aku ora liwat slamet tekaku ning Kadipaten Permalang kene Kang aku ngaturake bektiku katur ya Kakang Brajadenta ya tak tampa gawe bombong penggalihku ora liwat pangestuku tampanana dina tak gegem dadake jimat paripe dayanana ing kasantosan prayogakna lungguh mono ngarsaku kaya wis ora kurang kepenak Kakang Brajadenta apa dene sira Braja Lamatan lan Braja Wikalpa padha raharja sak sewanmu iya Kakang Adipati slamet tekaku ning Kadipaten Permalang ora liwat bektiku tampanana iya tak tampa pangestuku tampanana tak gegem dadake jimat slamet tekaku ning Kadipaten Permalang kene Kakang Brajadenta aku ngaturake basaku katura ya Kakang Braja Wikalpa iya pangestuku tampanana tak gegem dadake jimat paripe dayanana ing kasantosan iya jaluk ngapura Kakang nuwun sewu saurunge aku kama wantun matur karo sampeyan karo panjenengan dina sak mengko aku mung bakal nanjake dina sak mengko kok jroning Kadipaten Permalang katon beda kahanane beneh karo adat sing sak sabene Kakang aku nyadung dawuh tinimbalane kakangku Brajadenta
dina sak mengkono wigati apa lan ana rembug apa Kakang Brajadenta ngawe kadang Braja semene cacahe nglumpuk ning Kadipaten Mermalang Kakang Brajadenta aku nyadung dawuh Kang paringa dawuh aja ming pedhek wae aku ki rajane lagi kaya ngene iki adimu nyadung dawuh Kang aja pedhek wae Kakang Brajadenta arep paring dawuh apa sarta arep ngrebuk babagan perkara apa arep ngrebuk babagan Praja Pringgondani apa bakal ngrebuk tata ana ing Kadipaten Mermalang kene Kakang Brajadenta wala dalah sewu-sewu kaluputanku njaluk ngapura yudi adi-adiku kabeh mangardya dadi kawuninganmu dina sak mengku aku nglumpukke kadang Braja ana ing Kadipaten Mermalang iki 5 cacahe ora ana liya kejaba aku mung bakal ngrembug babakan Nawala sing wis ndak tampa wala dalah Kakang Brajadenta nampa Nawala saka sapa Kang saka Mbak Yuwarimbi dina sak mengko isine Nawala ditulis kadang Braja aku Braja Musti lan Kala Bendana dina sak mengko gandeng ana ing Praja Pringgondani bakal dianani ya kuwi wisudan anakku Gatotkaca bakal diwisuda minangka Nalendra ning Pringgondani isine Nawala aku disuwuni pangestu lan aku disuwuni supaya nyekseni jumenengan Ratu Gatotkaca diwisuda dadi ratu ning Praja Pringgondani dina sak mengko aku ngaweak kowe kabeh bakal njaluk taren mungguhe kepiye aku sing diwenehi Nawala kaya ngene iki saka Kakang Mbok Ayu Arimbi mula dina sak mengko Braja Musti lan Kala Bendana kepiye mungguhe siadi wala dalah lek aturku kok mending awake dhewe ayu sowan menyang Praja Pringgondani Kang kepiye wae Gatotkaca kuwi anakku ya anake sampean Gatotkaca kuwi anake Mbak Yuwarimbi aku cocok ora cocok aja nglece sik kowe Kala Bendana iya aku cocok karo sing dikejihake Kakang Braja Musti Kakang Brajadenta ora sah suwe-suwe ayo awake dhewe sewanyang Praja Pringgondani nyekseni wisudane si Gatot anakku sing paling tak tresnani Kang Muragage ayu wala dalah mengko dhisik apa ora yen aku mitung saka trah tinurune Gatotkaca kuwi Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh kok sampeyan ngomong kaya ngono Kang mengko dhisik Gatotkaca kuwi anake Werkudara Raden Werkudara kuwi atmajane Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mangardya sing mejahi Rama Prabu Trembuka duk nalika semana ora liya kejaba ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata sing wis mejahi karo Rama Prabu Trembuka lan Kakang Arimba duk nalika lakon babat Alaswana Marta uga wis dipejahi karo Raden Bratasena apa ora nek miturut aku ora sah mengestoni lan ora sah nyekseni Gatotkaca anggone bakal dadi ratu ana ing Praja Pringgondani padha karo yen to mengko Gatotkaca gumelar dadi Nalendra ning Praja Pringgondani ora liwat mung bakal gawe sengsaraning kadang Braja 5 iki cacahe kok dhisik Kakang aku ngeleke karo sampeyan dina cak mengko nalika Rama Prabu Trembuka di nuwun sewu dipateni karo
Sinuwun Prabu Padudewayana kuwi merga dibojoki karo cakepe Patih Segudri. Nek Rama Prabu Trembaka nek dibojoki karo cakepe Patih Segudri, mesti wae ora bakal mati kahanane Rama Prabu Trembaka. Apa iya? Iya, aku ki rajato kaya ngene iki. Ngerti? Wo. Duk nalika jaman semana Rama Prabu Trembaka karo Sinuwun Prabu Padudewayana kuwi guru karo murid, Kang. Oh, mangkono. Guru karo murid Prabu Padu kuwi gurune Rama Prabu Trembaka. Rama Prabu Trembaka kuwi murid Sinuwun Prabu Padudewayana duk nalika semana kuwi Rama Prabu Trembaka dibojoki karo cakepe Patih Segudri, sak bajure dipateni karo Sinuwun Prabu Padudewayana merga telake nuwun sewu ya kanggo telake Rama Prabu Trembaka dituduk keris karo Sinuwun Prabu Padudewayana mekasan mati sampya. Oh ngono. Lah Kakang Arimba duk nalika semana tekaning pati kuwi duk nalika lakon babat alas Wonomarta kuwi wis pasrah padi urip karo Raden Bratasena. Merga isane waluya isane tentrem antaraning Pregadali lan Praja Ngamarta kuwi yen ditumbali nganggo nuwun sewu bathake Kakang Arimba ya Kang. Mula dina sak mengko Kang elinga Gatotkaca kuwi anakmu, Gatotkaca kuwi uga anakku. Atmajane Kakang Mbok Ayu Arimbi najan teka piye wae iki sing ngersake ora mung awake dhewe sing ngersake Udukala Bendana. Anggone Gatotkaca diwening dadi ratu kuwi sing ngersake kawula sak praja Pringgandani Kakang Brajadenta. Mula dirisak mengko ayo disekuyung lan ayo diseksani Kakang Brajadenta. Dadi kala rada Mas Patih Raja Dewaku la dalah. Kala Bendana adhiku diadhiku bocah bagus. Ora ngira yen to kasunyatane kaya mangkono. Wah, aku njaluk ngapura di. Wis ndakwa si Gatotkaca yen to Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Lah, kene iso glegotha nglenggono nglegotha. Aku pilek kakakku ora iso muni en. Lah kuwi iso ketrucut. Welah ta. Bocah kok kaya ngono. Iya, adhiku bocah bagus. Aku sarujuk karo sing dadi aturmu. Brajamusti adhiku, kepiye Kakang Brajadenta? Gandeng aku wis nglenggono kaluputanku, aku ndakwa Gatotkaca tedhak turuning mungsuh ana ing Praja Pringgondani. Dina sak mengko ayo tak kandhi menyang Praja Pringgondani nyekseni jumenengan Gatotkaca diwisuda minangka Nalendrana ing Pringgondani. Wah, ayo Kakang tak dherake. Iya, kala Bendana. Aja dawuhku apa, Kakang? Pancen napa pancen bener sing dadi aturmu kuwi mau. Wah, lahir batin kakangku ki ora tau ngapusi. Karo Kadang Braja ki aku ora tau ngapusi Kakang lahir batin. Welah dalah. Iya. Ayo Kakang tak dherake mbok rasa suwi-suwi nyekseni lan mangestuni anggone Gatotkaca bakal diwisuda minangka ratu ana ing Praja Pringgondani, Kakang.
jagat kinare among mbak lumembak ombak ing samudra awito denjeng-denjengan wila dalang rada sawetara aku nyaketake kadang brajana ing Kadipaten Permalang. Ora pangling iki kaya krawuhan piyai-piyai agung. Yen ora kleru, yen ora sisip, iki kaya rawuh Begawan Durna, pandhita ing Sukalima sing didherekake karo Rekyana Patih Harya Sengguni kala Bendana. Wah, kaya ketekan virus corona yo, Kang. Waduh, ketekan virus kepiye? Durna ki virus lho, Kang. Wow, apa ora kerjani nalika sepada? Iya. Senane Rama Prabu Trembaka ki merga dibujuki karo Patih Harya Sengguni. Lah iya, ngati-ati wae lho, Kakang. Iya. Aku bakal setiti ngati-ati duga-duga digawa di. Lah iya. Bakal tak dangu karo Begawan Durna. Iya. Penemban Pandhita Durna ing Sukalima. Saarawu sampean saarawu panjenengan ana ing Kadipaten Permalang. Aku ngaturake pambagya harja kelawan jengandika Penemban Durna ing Sukalima. Astagfirullah saru gempal sumorante hawala. Kamana kang kula kaprek kantil buntut ing selikur. Wah, ngger angger Brajadenta. Sakalangkung bombong penggalipun ingkang bapa ing Sukalima sakmangke. Dupi kula tampi pambagya harja saking jengandika Raden Brajadenta. Menteri Kadipaten Permalang menika mboten langkung ingkang bapa ngaturaken sak taklimipun. Ingkang bapa mugi kunjuk marang ngersanipun Paduka Angger Brajadenta. Oh iya. Tak tampi dawa sami-sami kas kecakno langkung prayoga Penemban. Oh iya anu nggih Angger Brajadenta. Apa dene samban jengandika Rekyana Patih Harya Sengguni mugi padha harja sak rawuhmu Patih Sengguni. Inggih Raden Brajadenta. Wilujeng saranipun ingkang ading kematian pun Patih Harya Sengguni sakmangke wonten ing Kadipaten Permalang menika. Raden, iya. Ingkang bapa ing kepadang ngaturaken pasegan panakrami kunjuk marang jengandika Raden Brajadenta. Iya, tak tampa tiba sepadha-padha kala Bendana. Iya, Kang. Mbageke karo Begawan Durna. Begawan Durna muga raharja sak rawuhe sampeyan bektiku koja. Oh iya kala Bendana ya ngger kala Bendana ya. Slamet tekaku ning Kadipaten Permalang iki. Bektiku kadur tak tampa pangestuku sampeyan ana. Tak gegep dadi aku jibat. Ngati-ati Kakang ngarep kepiye wae. Nadyan to kala Bendana iki wujude sarwa kujiwa kaya mangkono. Ning kuwi buta lho Kakang. Hah, nggih. Kula sampun pun Sherlock.
Kula pun pirsa kok ngutipun Sherlock kula pun tanggap. Nggih. Kala Bendana slamet tekaku. Aku ro bageke karo kowe. Kok kowe celana pasar kuri bae. Raharja rawuhmu patih segudri. Oh iya. Slamet tekaku Raden. Begawan Durna. Wonten dawuh Ngger. Samengko gawe kaget penggalihku dene sampeyan rawuh ning Kadipaten Permalang gawe kaget ana wigati apa sarta bakal ngrembug perkara apa kok sampeyan rawuh ana ing kene. Sepisan sawanipun ingkang Bapak sekali menika tuwi kawisanipun paduka Kadang Braja anak kula Kadang Braja ing Kadipaten Permalang menika. Ha inggih. Dungkap angka kalih sowan kula menika namung badhe nanjaken babagan pawarta ingkang sampun sumebar warata wonten saindhenging jagat pawarta binandunging Karna ingkang badhe tampa bakul sinambiwara. Menapa kepara saestu bilih samangke putu kula Gatotkaca ing Pringgondani samangke badhe dipun wisuda minangka dados nalendra wonten ing Praja ing Pringgondani. Oh inggih panjen kepara saestu mekaten. Samangke kula ugi sampun nampi nawala saking Kakang Bayu Arimbi. Isining nawala menika kula Kadang Braja gangsal saipun disuwuni supados anyekseni sarta amangestoni anggen anak kula Gatotkaca badhe dipun wisuda wonten ing Praja ing Pringgondani. Mila sakmangke paduka ngandika penemban badhe nanjaken babagan menapa malih. Oh menawi ngaten cocok. Cocok ora sakarepe dhewe. Menawi ngaten cocok. Kalam apa ingkang sampun kula tampi, pawarta ingkang sampun kula tampi. Iya, Kakang. Oh, inggih. Ingkang bapa menika nanjaken sareng kula mangertos babagan putu kula Gatotkaca badhe dipun wisuda wonten ing Praja Pringgondani sakmenika kula nuwun sewu kula namung badhe ngemutaken menapa paduka sakmangke nedya rawuh wonten ing Praja Pringgondani. Oh, inggih, mesti kemawon. Kula mewah Kadang Braja sakaronipun nedya mengestoni sarta anyekseni madegipun Gatotkaca lan dipun wisuda minangka nalendra wonten ing Praja ing Pringgondani menika penemban. Oh, cocok Adipati. Kepiye? Wes, mbok menawa Raden Brajadanta angger Brajadanta lagi ora emut. Lah, bakal mengestoni lan bakal nyekseni sing dadi wisudane si Gatotkaca. wih lah dalah Raden Paman Pati Arya Sengguni wonten menapa? Samangke kula nuwun sewu lho Raden. Menapa jengandika Raden badhe mangestoni sarta nyekseni wisudanipun si Gatotkaca? Ha inggih. Kula nuwun sewu. Menapa sampean boten pirsa, menapa sampean boten nemut lampanipun ingkang bapapun Prabu Trembuka duk nalika semanten pejah wonten astanipun sinuwun Prabu Pandudewayana. Oh inggih kula emut babagan lelampahan menika. Lah sakmenika kula nyuwun sewu. Angger Gatotkaca menika tedhak turunipun sinten? Angger Gatotkaca menika atmajanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dewi Arimbi menika garwanipun sinten? Garwaning Kakang Werkudara garwaning Raden Bratasena. Kula nuwun sewu, Werkudara menika tedhak turunipun sinten? Raden Werkudara menika atmajanipun sinten? Atmajanipun sinuwun Prabu Pandudewayana ing Ngastina. Lah kula nuwun sewu. Sami kemawon jengandika Raden Brajadanta menika sampun mangestoni adeking kraton mungsuh. Kenging menapa sampean paring dawuh mekaten jalaran ingkang sampun mejahi ingkang Araka Raden Arimba menika duk nalika semana inggih Raden Bratasena lan ingkang sampun mejahi ingkang Rama sinuwun Prabu Trembuka menika ugi sinuwun Prabu Pandudewayana. Mila sakmangke menapa paduka menika mboten emut, menapa jengandika Raden menika mboten waskuwatos ing mangke menawi ngantos
Raden Gatotkaca minangka madeg minangka nalendra wonten ing Praja Pringgondani tartentu kadang braja gangsal cacahipun badhe dipun pejahi badhe dipun sirnakaken Raden sakmangke kula aturi gelang kula aturi gelar kula aturi gulung ingkang dados aturipun ingkang bapa pun Harya Suman menika sakmangke menawi ngantos Gatotkaca madeg nalendra wonten ing Praja Pringgondani mendah kados menapa kawontenanipun para kadang braja wonten ing Kadipaten Permalang. Raden, ngaji-aji lho Kakang, ngaji-aji. Iya. Iki kaya ngene iki menebar virus. Iya. Kakangmu wis ngati-ati. Lah iya, iki ngati-ati. Lah iya. Nun sewu Rekyana Patih. Dinten sakmangke kula sampun nampi ingkang dados aturipun adi kula pun kala Bendana. Pejahipun Rama Prabu Trembuka duk nalika semanten menika karanten dipun bujuki saking ngendikanipun ngandika Patih Harya Sengkuni miwah pejahipun Kakang Arimba duk nalika babat alas Wonomarta menika karanten Kakang Arimba pejah pasrah pejah gesang wonten ngarsanipun Raden Gatotkaca utawi wonten astanipun Raden Bratasena menika karana srana tentremipun Praja Ngamarta miwah Praja Pringgondani menika menawi dipun tumbali kuandhanipun Kakang Arimba mila sakmangke menawi jengandika badhe ngejuk-ijuki badhe ambujuki dhateng ingkang abdi pun Brajadanta mboten saged kula sampun nglenggana sakmangke kula nedya sowan wonten ing Praja Pringgondani nyekseni miwah mengestoni wisudanipun anak kula pun Gatotkaca Patih Harya Sengkuni. Iya. Kala Bendana kok ya ngerti wae. Mbak menawa maca buku senengane ora kepiye iki Kakang? Wah, nek wis ora ngene iki ora bakal rampung perkarane. Patih, Depatih. Kula nuwun sewu Raden. Wonten menapa? Samangke patuko ngandika Raden kula aturi dhahar kemawon menika wujudipun ganteng. Oh nggih, lajeng kados pundi? Lajeng samangke kula aturi paring dawuh babagan putu kula pun Gatotkaca ingkang badhe dipun wisuda minangka nalendra wonten ing Praja Pringgondani. Oh nggih ngestaken dawuh penemban. Pandhu tata gati wisraya Indriyaksa Maruta pangwana bana margana samirana lan marayang wisikan magulingan lima. Om Dedan kula Mas Patih Raja Dewaku bojeng-bojeng iblis lanat padha jek-jekan. Wah ladalala ora ngira temen aku gelem nampa sing dadi ature Kakang Mbok Ayu Arimbi aku kudu mengestoni anggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalendra ning Praja Pringgondani. Ladala iya Pendhita Durna Wonten dawuh sakmangke kula nedya malih tinggal kula mboten saged kula mboten purun nyumurupi kula mboten mangestoni kula mboten badhe nyekseni wisudanipun Gatotkaca ing Praja Pringgondani. Kang ele Kakang Kakang Brajadanta ele Gatotkaca kae anakku kae Gatotkaca kae anakku go
Gatotkaca kae ora tok pekestone mengko besake Kakang Mbok Ayu Arimbi. Wala dalah. Kang, pokoke Kakang Brajadenta kudu eling aja nuruti cangkepe banyak loro kuwi. Banyak-banyak sengkulmu. Pokoke eling lho Kakang. Mbok Ayu Arimbi kuwi sapa? Mbok Ayu Arimbi kuwi sulih sarirane wong tuwa, abange jeneng prigondane kuwi awake dhewe mung manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi Kang Emuta. Bayi wingi sore mejang karo wong tuwa. Ngerti apa kowe babagan Pringgondani? Tuwa aku waskitra aku tinimbangane kowe. Tak pesthekake dina iki seksenara aku mbalela. Tak ulungake dampar Pringgondani yen wis gumulundung ndase Brajadenta. Duh Kang, Kang Kang. Jan Kakang, mbok yo eling aja ngurusi cakepe loro iki. Aku ngerti Kakang Brajadenta dipisuk-suki wujude ganten tuwa ginang. Pekasan Kakang Brajadenta dahar sedang ganten mau. Nek Kakang Brajadenta ora pirsa nek ganten mau wis diwanahi racun, wis diwanahi gula. Pasti gula pokoke wis diwenehi pelet kangene kok. Bayi wingi sore ngertimu apa dadak ngelingke karo wong gerang. Kowe nek sarujuk karo panemune kakangmu, ayo mukti ngawibawa Nyokrawati bau dendho karo aku. Nek kowe wis ora sarujuk karo aku, kowe minggat wae. Kakangku lege pisan meneh. Mengko yen ana murkaning Mbak Ayu Arimbi aku ra melu tanggung-tanggung lho Kang. Aku ra melu-melu perkarane. Aku jaluk pamit lunga saka Praja Pringgondani, lunga saka Kadipaten Pemalang Kang. Jaluk pamit. Jaluk pamit. Om Dedan Kalorodo Mas Patih Raja Dewaku. Bayi wingi sore yen angel dikandhani alung ditundung minggat. Wah. Samangke menapa sampeyan sing nalika Raden Angger Brajadenta mboten getun? Getunipun menapa? Adi kula kala Bendana sampun wangkot mboten sarujuk ingkang dados aturipun ingkang putrapun Brajadenta. Wah, samangke mboten sah waskuwatos. Samangke sampeyan sing ngandika Angger Brajadenta mboten sah kuwatos. Kawontenan menika samangke ingkang bakal nyandhik lawan lampahipun Raden kala Bendana samangke cekap ingkang bapa ngepiaken para Sata Kurawa. Oh inggih matur sembah nuwun. Oh inggih samangke badhe kados pundi kula nderek Raden? Wila dalah gandeng wis paripurna lalampahan menika. Braja Wikalpa apa ana dawuhmu apa Kakang? Kaya wis ora ana dawuh maneh. Bubarna sing padha sibo. Aku nedya tumuju ana ing sanggar pamelengan. Iya Kakang istake dawuh aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Braja Wikalpa.
agak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu kota potaman Gatong yo kalah kaya kucucukan sekali kakak beraja cerita kapan kapikul cakepe buksa wah jangan kewis tak eleki kok bola bali ora gede eleki waring raja to kepiye wae Gatut kaya adrakku Gatut kanca iki papanku teka Kakang Bokyu Aribi aku bakal nyekseni lan pengestari anggone Gatut kanca anggone diwisuda dadi ratu ana ing Prigodari aku dhewe wae sing pengestari pinaka badal wakiling para Kajang Braja sing ora gelem pengestari karo kowe Dut aku tresna karo kowe Dut Gatut kanca enten ana tekaning pamanmu kula Bendara Aja kok mangga hanggo sumbar Lendo bumi konsing kumah Waduh kuntara ketok Kumaludu kuntara ketok lumembak banyu kanggo mambang Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha kala Bendara Aja lunga aku ngerti kowe bakal melayu nyang negara Pringgondani pancen Keparajata Sai uladala kowe sapa Raden takon karo aku Bambang Sotama oh anak jaran Gus aja watana mung kowe kemarat ayo kowe bali ora kowe gelem manut karo aku kowe bakal arangket tak lebokke pakunjaran Jojo budak lir kira cap juga yaya siripi Tredro kucak kudaraden Guang keparat paris-paris jajaran kowe sapa Bambang Sotama Bambang Asu atau keparat aku dina sakmengko bakal nyekseni lan pengestari anggone si Gatut kanca Gane bakal diwisuda S1 dadi dalu terus ning Prigodani aku tresna banget karo anakku si Gatut kanca Kurawa 100 ya dadi pepalange kala Bendana rawe rantas palang-palang putuk aja takut dosa bakal rapuhi dhewe wah mleno pangjamu mati wah yo maju Gose ditata iya ayo maju mati kowe mungsuh Sotama waduh ya tadi saku kowe ayo iyalah iyalah ora bakal ora aku bonteng yo mati waduh yo
mati kowe ayo maju wah piye yo kan ayo waduh aja lo ayo liwang sukun mati duwe ono sasmentaning sun jagat wasisaning Bathara ora mengkoto dhisik Kakang Pati Udawa marada suwe nggonmu nyaket ana ngarsaning sun muga padha raharja sawanira ana ngarsaning sun Kakang Pati Udawa nduk mriki diwaji sembahan kula wantar sabda tama paduka amiji dhateng sawanipun ingkang abdi kepatihan kepareng wilujeng sowan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Kakang Pati Udawa tiba sepadha-padha ora liwat kadiparan dening sun percaya sira minangka dadi badal wakil ingsun marana tata rakita ing kaprajana Ndoraka mara diaturna kelawan panjenenganing sun samendang aja ngono nganti ingkang karempin Kakang Pati Udawa menawi paduka ndang ngobab tata rakita ing kaprajan saestu sadya tan badhe ngujiwani para kawula samya sayekseka kapti akan luring nusa bangsa tuwin negaring Ndoraka mendhaipun para prajurit ingkang sami gegladen ulah kridane kaparang lan boten kendhat sawanci-wanci praja paduka katempuh ing parangmuka tartentu boten badhe anggep kuncung paduka Lusangata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna sinuwun nduk niki ya gawe bumbung penggalihku sing dadi aturmu ora pakaran ingkang utama tindakna selawase urip oh inggih menapa ingkang dados dawuh paduka badhe kula cangking nggo jimat payuga nggon mulungguh ana ngarsaning sun Kakang Pati Udawa sampun boten kerang prayogi sawanipun ingkang abdi pun ngresna wonten ing Praja Dwaraka mriku sinuwun nduk apa dene Dimas Setyaki kadangipun Kakang padha ora harjo saksuwanira Setyaki nuwun amit pasang klimat tabi dilebih nonglo demi dumawaing tawang-tawang linepat ing tolak mandu sinuwun wanter sabda paduka amiji dhateng sawanipun ingkang abdi pun Jarya Setyaki wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun iya tak tampa pangestu tampanono kowe ya gene Setyaki mboten kene wah suaramu gede banget Yayi Mas iki mergo sound system ora nglece sane kowe ora nglece iki wigatine pasewakan oh iki kepareng paduka badhe paring dawuh menapa sinuwun Koko Prabu Kresna Indrawati jagat dewa Bathara Setyaki mboten dawuh Kakang Udawa wonten dawuh sinuwun dina sak mengko aja kaget swayemu kabeh tak awe ana ngarsaning sun nggih badhe bareng padukan wigatos menapa ingkang abdi kepatihan utawi ingkang abdi ing Kasenopaten pati iki aku ora ingkang abdi Kasenopaten kepareng nyaduk dawuh nedya nganglungaken jonggone lengaken karna mastuti sabda paduka Gusti kula Sangata Kanjeng Koko Prabu Indrawati namula sing wis dak tampa saka negara Pringgondani dina sak mengko nawala isining nawala aku ditimbali supaya suwan ing Pringgondani maringi usada karo si Gatotkaca sing wis sakwetara nandang lara utawa nandang raga oh iki nawala kala wau saking sinten saka adiku Arimbi gak bojone sing gak Werkudara oh wigatosipun nimbali kelawan panjenenganing sun supaya dina sak mengko paring usada karo si Gatotkaca sing nandang lara mongko ora sedhela meneh anakku Gatotkaca ing Pringgondani bakal diwisuda minangka Nalendra tenurusing tat ana ing praja Pringgondani oh tat menapa ustad menapa ora usah glece to sampeyan iki sing glece iki bagian kula senengane kok ora lajeng paring pun sak mangke atus pundi Setyaki mboten paring kadhawuh tut muri lakuning pun Kakang
lumayang menyang Projing Pringgondani. Oh iki ngeslaken dawuh ndherekaken Jengkar Paduka sinuwun. Tresna sinayeng manglung mintonaken trimi kramanira kanggo midhar aning asta. Kanggo midharaning asta aning asta. Murdyagi ngaraki Tarata Kencana sing bakal pun kakeng kanthi menyang Projing Pringgondani. Nggih sedhaken dawuh kepareng nyumpamin badal basilan. Kakang Udawa, Kakang Mati Udawa, Kakang Patih Udawa, Kakang Udawa, Kakang Udawa, Kakang Patih Udawa, Kakang Udawa, Kakang Udawa, Kakang Patih Udawa. Risik Kakang Paduka wonten dawuh dibali Koko Prabu wonten dawuh sinuwun. Waduh ngantuk banget ya awane. Awane sejuk ora kowe njagawa kahanan Projing Ndrawati ya Kakang Patih Udawa. Aja nganti ana dom sumuruping banyu sing marajul saka sela-selaning garu. tunggu wae sinung adena Kakang Udawa. Aja turu Kakang Patih Udawa. Walah. Padaku rambut sak geleme dhewe. Nggih ngeslaken dawuh sinuwun. Setyaki tut muri lakuning pun Kakang. Tut layang-ayangku sing lumayang ana ing kasa, ana ing angkasa Setyaki. Nggih ngeslaken dawuh ndherekaken Jengkar Paduka Koko Prabu Kresna. Iya. Ratune tindakan Senopatine melu. Wah jan wis ora monggo hawane ngantuke kaya ngene. Ora nek wong blas ora ke dina pasewakan gemeng ngrembug babakan nampa nawula. Wis tak jaga kahanan Taman Keputren. Mengko ndak dikira nek aku jaga Taman Keputren kok dikira tumindak sing ora-ora. Wah Gabut ya aku ki gabut. Arep WA bojoku ora dipaketan. Arep WA mbok enom ya ora dipaketan. Ya wis ora pancen ya akeh para winasis ngendikake iki. Wah, wis ngono kae wis men. Arep WA bojoku sing sijine ya ora dinomere. Wah. Pahit ora wis tak jajan sate nang omahe wis ora kok. Wis mangsa boronga sinuwun mugi-mugi saged kasil anggen sampeyan maringi paduka. Setyaki tinunun nunggul gadanira kang tumandang wirang tumandang
setyane ku garawanira aduh keciwasan raden nasibku kaya ngene dipet kakang kula bendana mriku ojo nangis mboten sak nangis ada Setyaki di sini siapa iki enten opo kulus aku juyak-uyak kenapa dijotosi mereka kira sakmeku kenapa ora mengestri anakku si Gadot saya kepengin bakal diwisuda dadi nalendra Darmadi mula aku arep mlayu ning mriko dadi kepethuk karo sampean wela dalah Kurawa 100 keparat undur kene mriku wae lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggana magawe gelar ira wang-wang keparat ngagelah bergagah kaya ndra mentang kaya gendhewa Setyaki ayo kowe mesti sing nyingetake kula bendana apa-apamu sedusik kula terus Setyaki untuk kowe mesti sing bujung karo lakune Raden kula bendana pancen kemara nyoto gelem mikir apa ora sesuk ora mikir saiki ora mikir ayo aja dadi pepalanging para sata kula nggone bakal ngrangket karo kula bendana langkono sik Bathang Setyaki digecak barang ana ing perpatan negara ing Pringgodan iki wah remuk rempong dadi padha pecah dadamu batumu jar jar ayo maju siramu aduh ayolah aduh yo
Ai, oh, ah. Waduh, ya. Oh, oh, ayolah. Aduh. Ayolah. Kejam. Kepiye karepmu iki karepmu kepiye? Ayo lho yo. Aduh. Bu mau. Yo. Yo. Setyaki dadi palanging Kurawa. Nggone bakal ngrangket kala Bendana. Apa apamu? Ayo. Iso ngrangket Raden Kala Bendana. Waton wis gembludung sirah Setyaki keparet. Bola bali bola. Kowe dadi keliliping para Satkurawa. Ayo sirakno. Nek iso nyernakne karo aku, wah subarmu mangu wah tibakno pecah dadamu. Ayo kaki. Tampakno ning dadaku. Wah, mati. Yo. Ha. Wah. Ha. Wah. Ha, mati. Ha. Keparat iku watos meneng sih. Nyodasku yo. Ha. Hais. Waduh, yolah. Ayo maju sampai to. Yolah. Waduh yo. Pecah lho man. Satama kok mungsuh kala Bendana kowe kok angel men to. Gur kon ngrangket kok gedabikan kalah mundur kuwi ngopo? Mangsa kula sanes kala Bendana wawan. Lah mungsuhmu ki sapa? Mboten kanthi kanyono-nyono. Kula pinanggih kalih Setyaki. Wela dalah. Kok iso Setyaki melu-melu ngewangi kala Bendana? Lah kirangan kula mboten mangertos pun kula semanggaken. Wah jan mboten kajen mungsuh
Setyaki. Ora maido. Mboten. Oke mboten oleh. Ora oleh ngopo? Ora oleh maido. Sinten mawon niku mboten sadi paido. Ya wis karepmu kono. Lah nggih kok. Iki ya gene adik cangkemmu nyonyor cakepmu. Oh, cakep. Ya Allah. Angel kondo apa piye? Aku, Pak. Hah? Aku, Pak. Angel mal, aku, Pak. Wilatmu ya gene ora ngelet. Asuku pinter. Wah, asem. Lah bagus juga, wah pun. Mungsuhmu Zaki. wis kena ndandake cangkem sik. Nggih, sabu. Wah, sudah. Wis ora kena sing kena dijek apa dindelke. Sapa iki sing urung maju? Citaksi. Arep maju ora? Mungsuhe sapa man? Mungsuhe Setyaki. Oh, lah. Setyaki ora gelem mikir aja takon dimakan. Full semangat. Weh. Full semangat nang. Ya wis kek kono maju. Weh lah dalah. Tenan iki. Mungsuhe Setyaki Patenono. Pon lenggah ngriku. 3 detik Setyaki modar. Wo. Kok iso meng 3 detik? Ki nek domongi kok yo ngeyel men to. Setyaki wangkot. Aja takon dosa mati kring tangan keladen. Men sak karepmu kowe. Sak karepmu nggonmu bakal mulosoro karo Setyaki. Nek kalah ora tanggungan. Nanggungo BPJS-mu dhewe. Ora sudi mbayar administrasimu. Aduh, aku jatuh cinta. Oh, apa? Panteng-pantengan kok. Aduh, matamu Kuwi. matamu mandung pelangi. Pelangi. Marep rene. Mah ndak cinta. Kowe rene arep ngempo? Ngelabrak dapurmu. Ngelabrak aku kudune marep rene. Mah, Mau sebabe. alah mah. Burimu enak wong wedok ayu. Sapa? Ora eneng wis marep rene. Mah, nemeti rene ya. Wis mlengo sulung. Urung. Kon mlengo sik. Wis saiki. Keparat kowe. Aduh nemeti rene. Kowe iki perang bae rasa ngurusin njaba. Lah ketoke. Ketoke ora. Mungsuhmu aku Udu Elisa. Kae. Sapa-sapa gelem aku. Lah wis ngono. Iki kapite tuh gelem. Ngati-ati. Lah iya. Kok. Gelem Gelem Bali apa ora? sirmu piye? Serku ngeser. Alah moh. Sirmu piye? Ngantemi kowe. Ayo rene. Saiki ngene bae. Api-api anaten. Awas kecegung. Lha iki watune gede-gede. Api-api anaten Kepiye? lungguh. Ngelet. Apik ingon-ingonan apik. Wus. Pada kewan. Api-api anaten wae.
Saiki ngene bae. Kakak piye? Kowe isih pengen wayangan to? Isih. Lah nek kowe isih pengen wayangan kowe luwih becik bali ya. Bapak Bali sababe? Mergo ora lumrah. Kok nek nganti Citraksi nganteme Setyaki kok Citraksi menang. Engko sing delok mesti surak-surak, dalange Petruk. Dalange pekok ana Citraksi kok mungsuh Setyaki menang. Mula saiki api-apian aten bae nek kowe isih pengen wayangan kowe bali yo. Sebabe Kowe mau lho. Citraksi mungsuh Setyaki menang Citraksine penontone surak. Dalange Koclok, dalange Petruk. Dalange kok ditanggap. Sing digawe gelo sesuk ora ditanggap neh kowe ning kotak bosok. Mula kowe bali wae. Wah, ha ya. Heeh. Bali wae nek kowe isih pengen wayangan. Wah, siap. Neng aku di kong sesengkune. Ngakon piye? Kon ngundurke kowe. Kowe sing tak aturke mau kowe bali wae. Nek kowe isih pengen wayangan. Wah, ha ya. Heeh. Jaluk pamit. Sing hati-hati aja kepecah cilik. Wah. Pancen arep mateni pasaran dalang kae. Sopo? Sesengkune. Lah ngopo sebabe? Ana Kurawa kok menangke kon menangke karo Setyaki. Lah makane bali yo. Men kowe iso wayangan meneh. Jaluk pamit tak antemane tuplane kabeh. Piye, Cip? Pun clear. Lho. Sosengan arek ngetri DP. Oh, ngetri dhewe. Ngetri dhewe kepiye to? Pun man, rampung perkarane. Rampunge Saniki enten mawon. Pikir kakak kantri nalar sing ganep. heeh. Kepiye karepmu? Kula kepethuk Setyaki. kepethuk Setyaki. Kepiye? Setyaki ngomong Citraksi saiki api-apian ten wae. Heeh. Api-apian aten wae. Nek kowe isih gelem wayangan kowe isih pengen wayangan kowe bali ya. Lho, sebabe Mergo engko nek nganti Citraksi menang mungsuh Setyaki ora wurunga penontone padha surak-surak. Dalange Petruk. Dalange Koclok ora ngerti wayang. Ana Citraksi kok menang mungsuh Setyaki. Mula kula bali. Kula bali. Mergo niku wau disuraki penonton sing kagungan kekersa gelo tahun ngarep ora ditangkap meneh wayange mbom-mbosok ning kotak. Mula nek ndandar atur kula timbangane Kurawa mengko menang mungsuh Setyaki pun mundur mawon ndak engko yo godho teteng kleler wayang mbom-mbosok ora karuan ning kotak. Sinden doadol kondri. Gamelan dodo didoli. Prayogine bali mawon. Pun 2 tahun ngoten niku. Wayang gamelan dodo didoli. Sasah sandangan Jawa dodo didoli. Mama marga ra payu. Oh, kula nek dadah atur kula bali mawon pun kuku kula sumanggaken. Wis kana. Mumet aku. Pusing aku. Ana Mamang Kurawa 100 kok sing pekok 99.
Sorene sing iso dindelke Kakang Durna kula semanggaaken Kakang. Durna panalingane lumacaring ratri. Enenggak jangkanira kapisanan. Aneng perang Brontoyuda. Guang. Wah, panos maning sejalan sukaring bab iblis lanang. Setyaki kowe arep ngapa kowe? Begawan Durna arep ngopo? Apa kowe arep babak bundas mungsu aku? Aduh. Jangan dong. Jangan dung-dung ora. Kowe gelem bali apa ora? Kowe gelem bali apa ora? Aja dadi pepalanging Sata Kurawa. Nggone bakal ngarangkat karo Kala Bendana. Sirmu arep piye? Nek kowe ora gelem minggir, tampan ana Kyai Cundha Manik. Ayo, ndi gamanmu? Oh, gamane ning ngisor dhewe. Kotak ngisor dhewe. Ayo. Mungsuh piye wae? Jaluk apa wae tak ladeni. Boleh ta. Kowe ora gelem bali, aja takon dosa tak glandang Kyai Cundha Manik. Aja takon dosa, aku mentolo karo kowe Begawan Durna. Ayo.
Yayi Arimbi kena ngapa si Adi netesake punang Mas kaya mangkono apa merga dina sak mengko Gatotkaca sing nandhang raga mangka sedhela maneh bakal diwisuda dadi Nalendrana ing Pringgondani Arimbi duh Kaka Prabu kula menggalih babakan penggalih kula ingkang Sukawa babakan anak kula pun Gatotkaca menika iya matur kelawan pun Kakang nanging aja kanthi tawang-tawang tangis kaya mangkono nggih saken dawuh Kaka Prabu Arimbi wonten paringan dawuh muga gage maturu kelawan pun Kakang nanging aja kanthi tawang-tawang tangis Kaka Prabu estunipun menika menika bingung bengangangan babakan anak kula pun Gatotkaca ingkang sampun wonten tigang candra menika nandhang raga Kaka Prabu mongko jroning tigang candra menika boten ninggal husada mongko anak kula pun Gatotkaca sekedhap malih badhe dipun wisuda minangka Nalendra wonten ing Pringgondani Kaka Prabu mila kula nglepakaken para kadang para Pandhawa wonten ing Pringgondani menika badhe kula suwuniga pertikel menggah kados pundi anak kula pun Gatotkaca menika saged malaya nirmala temah jati temah mulya Kaka Prabu jagat dewa Bathara Gatotkaca kok kaya ngono timenelakon munggir pun wamu melu prihatin merga dina sak mengko kowe nandhang raga kaya mangkono mongko ora enggal usada Gatotkaca pun ngomong isa ndedonga muga-muga ragamu pinaringan sehat bagas waras ngger Gatot wah loro ora mari-mari ngger mesakno wong tuamu mesakno atine bapakmu iki sing ora-ora goleke tamba kowe ning ora gage kowe enggal waras ning ora gage kowe usada Gatut Mario iki kowe ditunggoki karo wongmu kowe ditunggoki karo para pepunden wah Gatut Gatotkaca anakku cah bagus bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti aja kaya mangkono ya nggih tangiya ora suwe meneh kowe bakal diwisuda dadi Nalendraning negara Pringgondani iki Gatotkaca aja mung meneng wae ketokno jiwa kesatrianmu Gatotkaca Ndara Gatotkaca tidak segera sembuh Kakang Semar ki ngopo mboten apa-apa kula niki mung ndedonga kok Den muga-muga enggal sehat bagas waras Ndara Gatotkaca aku tak matur Yai Prabu wonten dawuh Kaka Prabu kepareng kula nedya matur marang Jandika Nyai Prabu Puntadewa inggih paduka badhe paring dawuh menapa Nyai wonten paring dawuh Gatotkaca saged malaya jati temahing mulya menawi dinten sak mangke pedhut ingkang nglimputi Prayaga Pringgondani menika saged sumingkir Nyai Prabu
nyat langening kalang jiwan harapan dan moncar tenan ler kakoneng surem sorote tan padang kasor lan pacaring purnameng kegono dasaring mangsa katiga katrenjuh sawanipun Raden kula Bendana dumrujug tanpa harapan nanti apa Pandhawa nyoba melong kelap katon lir genjang alis sang nabe gandrung sabaran kadula wukir moyak mayik saking dias balewur kula suwun Kakang Ba kula Bendana napa kowe matur kanthi tawang-tawang tangis Kakang Ba sing gedhe pakaburamu aku sawandara iki lho iki Gatot anakku ya kene Kakang Ba Gatot Kaca lara kala Bendana mongko ora suwe meneh Gatot Kaca bakal diwisuda dadi nalendrana ing pringgondane aduh Gatot Kaca anakku kok kowe kaya makono to Ger oh Gatot para songer iki papanku kala Bendana Ger warasa nadyan to kowe ora ngerti nek mesti kowe krungu matura karo papanku kala Bendana Gatot paman kula Bendana iya ayo kowe iso matur cah Bagus matur karo aku paman kula Bendana kula nyuwun pangapunten paman kawontenan kula ingkang kados mekaten wis ora usah nangis nun Kakang Ba ayu aribi apa kula Bendana Kakang Brajadita wis napa rawuh sing Kakang aturke karo Kakang Brajadita ning marasada Kakang Brajadita barela ora bakal nyekuyu ora bakal mangesturi akhire Gatot Kaca diwisuda dadi nalendraning pringgondane sawarku bakal ngatur ketiwasan karo kowe Kakang Ba kaya bayi watake Brajadita Mareka den prayekna semuriris seka balik tityane Gandayani Trisunya Purnama Sasi Werkudara apa rasa kakangku piye garwa kuwi sigaraning nyawa lho ya piye Arimbika iki bojomu ya terus karepmu piye nek Arimbi kena apa-apa sing kelangan sapa wah iki udu perkaraku iki perkarane wong-wong pringgondani aku wegah dicatur yen aku raga-raga
kepengin ngehaki pringgondani ming mergo anakku. Oh ya wis njur karepmu arep kepiye? Aku ming bakal ngurusi karo anakku Gatotkaca. Den kula tak matur. Ya Kakang Sumaryo. Ndara Gatotkaca. Jenengan menika satriya pengpengan, jenengan menika tedhak turuning awirya. Satriya pengpengan saka kiwa saka tengen niku sampean. Upama sampean mriku ora isa weruh ning mesti jenengan midhanget. Menawi cara kula isin dadi satriya kok kluntrah-kluntruh. Isih luwih aji cacing bangane jenengan Den. Semar kae mengko nek nganti enek apa-apa aku ora tanggung jawab lho. Wah, dipol wong edan. Ana wong lara kon tangi, brangkak kaya ngono. Kae nek nganti apa-apa aku ora urusan, kowe sing ngurusi. Pun tenang mawon. Niki pun enten trontong-trontong selain pepadang kok, Den. Mboten sah was kuwatos. Nek pun dipun pesthaken dening Dat Kamor Wengdat tartentuan Ndara Gatotkaca menika sak mangke badhe usada badhe dipun wisuda minangka nalendra teng Pringgondani. Iya. Nika ditutke mawon Ndara Gatotkaca Den Kakang Semar. Iya. Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Kakang Mbok Ayu Arimbi Brajadentaya. Apa kok kowe duwe wewatekan sing kaya ngono Brajadenta? Kesusupan iblis ngendi kowe? Waladala. Apa mbok anggap aku wong kang slupan, apa mbok anggap aku wong kesusupan? Nang ngerti yo. Piye? Gatotkaca kuwi diwisuda minangka ratu kuwi ora kok Arimbi sing ngarepe. Ora Arimbi sing ngarepke, ora Arimbi sing njaluk. Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Ning Gatotkaca madheg ratu merga dikarepake lan dikersakake dening kawula Pringgondani. Kanthi pawadon apa wae aku ora iso narimake merga Gatotkaca kuwi tedhak turuning mungsuh. Gatotkaca iso jumeneng nata Pringgondani yen wis gumlundung ndase Brajadenta. Yo yen kaya ngono aja mungsuh anakku Gatotkaca. Nanging mungsuh ombokne Arimbi. Wah, gagrak limpahmu.
tunggal Sang Dewi Arimbi dados sakeleng mangke nyumurupi lampanipun ingkang rayi Sang Raden Brajadenta duka yayasinipun Sang Dewi Arimbi. Brajadenta angkas kowe. Wah, ayo wedan. Iya, hak mroto dia mroto. Wis. Mati, ayo maju. Aduh Kanjeng Ibu, kula nyuwun pangapunten ngantos kados mekaten kawontenan jengandika. Sakmenika kula bingung Kanjeng Ibu, kula kedah kados pundi sakmangke mangsah Paman Brajadenta ananging esuk maning Sang Prabu Trembaka. Bujleng iblis lanat padha cek-cekan putuku Gatotkaca iki titiwancine Brajadenta. Brajamusti kudu nyajiwa karo aku ya. Tak amping-ampingi lan kowe minangka sarana manunggaling anakku sak kloron manunggal nyawiji marang aku ruwaten pringgondaning ngger anakku Gatotkaca. Gatotkaca Paman Brajadenta ajeng menapa badhe menapa weladalah wani metrengkreng tanpa tata krama. Panjenengan sampun mengtala kalian Kanjeng Ibu Arimbi. Sakmangke kula mboten narimaken tantrimamu kepiye? Monggo kula aturi ngladosi dhateng putra. Weladalah ngger kowe iki digadhang kawula ing pringgondani. Ning dadi ratu kuwi ora gampang. Kepenak demen kowe nglungguhi klasa gumelar. Ayo tak todi kowe, ayo kowe iso ndongkel tunggak pringgondani semulur lehmu dadi ratu. Mati dari aku.
ayo as ayo jaro ora salah ais hei jaro jaro iya ayo mati Pandrawa tata gati wisraya indriyaksa sara maruta Paman Brajamusti iya Nger ora salah tak omong iya Nger kados pundi Paman aku lan Kakang Brajadenta kuwi sejatine mung pujan aku lan Kakang Brajadenta kuwi sejatine wujud aji ingkang dicipta dadi manungsa dening yangmu trembuga Nger mula iki wis titiwancine aku bali dadi asal mula-mulanira gandeng biyen sing mejang ngaji Brajadenta Brajamusti saka yangmu Prabu Pandhu mula bali ingkang ngrasuk wayah saka suwargi Prabu Pandhu Dewanata lan padhanging Pringgondani ditumbali saka guru Pringgondani Nger Gatotkaca boten Paman kula purun dados aratu wonten ing Pringgondani nanging ingkang narangkangi pepundhen kula bermalang kula boten lila menawi anggen kula mukti ancik-ancik badhange pepundhen kula ing bermalang Paman ora Nger ora wis dadi kodrating pepesthen yen aku kelawan Brajadenta kudu bali nyang mula-mulane mboten Paman ora aku tak mancing nyang epek-epekmu sampurnane Kakang Brajadenta yen tok grayang nganggo epek-epekmu kudu Gatotkaca ingkang ngarajut kamurkane Kakang Brajadenta nanging batin aku ingkang nyampurnake Kakang Brajadenta nggih Gatotkaca kacarita saya alit Sang Brajamusti nganti sak mrica binubut gedene ilang kekedepaken dening Sang Raden Gatotkaca mancing ing epek-epek iring kiwa sigra jumangkah Sang Kaca Negara nyampurnaken lampah Ayala ayala ayala
saito sigra ndedel ngawiyat sang kaca negara sinambi musti aji Brajamusti tumiyup saking Denju Mantara nimples mestakaning Raden Brajadenta ateges rangka manjing curiga curiga manjing rangka ilang wujuding Raden Brajadenta dados wujuding aji Brajadenta pinesti kodrating pepesden manjing ing epek-epek kanan kiniring sang Raden Gatotkaca. Dalah utuku Gatotkaca wis purna jejibanku ulun bali loka baka mung pamujiku dadi ratu ingkang jejeg adil paramarta rakseksen jaganen reksanen jaganen pringgondane sak isine ngger.
Yaneng taluku kadi langit mambang tepas sulayan kang kamandika lintang surya kusumayana sumawur Gatotkaca wonten dawuh Prabu Yayi Harimbi wonten maring dawuh Kaka Prabu iki atmajamu wis kepareng usada wis sehat bagas waras. Oh inggih matur sembah nuwun Pak Prabu. Iya tiba sepadha-padha ngger Kaka Prabu Indrawati wonten maring dawuh Yayi. Sakmangking kang rayeng ngamarta kantun nderek kados pundanganipun badhe misuda dhateng pun Gatotkaca. Kaka Prabu Yayi Prabu wonten maring dawuh mboten sah dangu-dangu sakmangke kula nedya misuda dhateng anak kula pun Gatotkaca. Monggo kula semanggaaken Kaka Prabu gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawi gandrung Gatotkaca Wonten maring dawuh Yayi Harimbi wonten maring dawuh Werkudara Kresna kakangku apa? muga-muga sineksen jagat saisine dina samengko gandeng wis katon padhang lalakana ning Praja Pringgondani lan ora ana maneh tedhak turuning Pringgondani sing menang dadi nalendra ing Pringgondani. Sineksen jagat lan saisine mandi sing dadi ucape Kresna Nalendra Indrawati anakku Gatotkaca dadi Nalendra mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha isa ngayomi marang kawula sak Pringgondani.